Aja nganti kowe nganti anakku. Yen kowe lali karo aku iki. Kowe aja lali ya. Bapak tresno karo kowe. Aja sia-sia karo bojomu. Tresnono ya, Le. Kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti gawe gelo bapak ya, Le. Bapak yen gelo. Dhewe suwe ora ketemu, Nggih. ora semayanan, ora kencan. Iki kok seragame iso padha iki. Pancen kula mboten beto seragam milih seragame yoga, Pak. Mboten, ya ini yang dinamakan manusia itu tidak lepas dari perasaan. Ah iya. Nggih, dados ngeten, manusia yang berbuat Allah yang menentukan. Betul. Dadi niate awake dhewe jane ya ora padha ning karo Gusti Allah digawe padha. Betul, betul. Mula alhamdulillah Jinangun wingi nggih padha wayangan, Nggih. Plosorejo nggih padha wayangan, Darungan nggih padha wayangan. Nggih. Kula wingi king Jinangun babas Plosorejo ning Darungan senes kula. Ngoten senes kula. Ha iki lho, nanda barang iki lho lurah Darungan teko karo aku ya kanca badminton lho. Kok ya ngejak dagelan liyane ngono lho. Mbok ya sisan kok kono dek iki nemoni babas rono. Padahal men kula ukur lho, Bos. Nah, Kono Jinangun, rene Plosorejo. Lah padahal kono tak arepe larang, murah neh. Boten. Iki lurah-lurah saka tenggon desa do. Masya Allah Mas, niki kaseng kuyung para lurah-lurah sekecamatan lho Mas. Saestu. Rejo Winangun bareng ora. Wau dalu lagi 3 dina kula king Kilen ngriku. Nggih, Pak. Sakniki nderekke panjenengan lenggah ngasta pringgit. Piyayi Plosorejo nggih wayangan melih. Dadi insyaallah sedekah piyayi ngriki niku mboten entek tur barokahi kabeh. Allahumma Amin. Ora lokak bakale tetep. kebak, Pak. Ora roboh tetep bakal. Bakoh. Dadi niki piyayi ngriki sing iso diarani sugih ora malih, penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Duit niku ming gegeman ning nggon ikhlas niku tetep teng ati, Pak. Duit akeh ning ngono ora ikhlas apa ya arepe dadi ngeten iki. Betul. Lho nggih to. Mula niki hebat tepuk tangan untuk masyarakat Plosorejo malam hari ini. Nyatanipun sedekahipun nggih mboten kok sithik, Mas. Betul. Ngrawakaken panjenengan tesik nyenengke piyayi kathah. Dadi niki sing dicatet ngamal jariyahipun mboten kok namung sing gelar wayang kulit, nanging sing mirsani niki nggih dicatet ngamal ngibadahipun. Sebabe. Nek enek tontonan yen ra enek sing nonton jur sinten sing delok. Oh iya bener. Mula suksese pentas niku gumantung suksese penonton. Apapun bentuknya pementasan, kalau tidak ada penonton itu namanya pementasan yang tidak sukses. Mula tepuk tangan untuk penonton malam hari ini yang luar biasa. Nggih, Pak. Ngriki nek ndelok wayang ruwame ngeten iki nek sing nanggap parang-arang. Nggih melu desa ning nggih kanu ego pratika ngoten niku nggih. Saestu matur nuwun. Tur nggih nun, kowe kok ming tingak-tingut tok iki lho. Masyaallah. Lah kula kalih panjenengan niku ya kepenak sapet jagong, balimbalan lesung jemengglung. Lah kowe iki 3,5 juta kok ming toleh ngene iki. Terus rene kuwi sangumu apa ngono lho. Aku yang mbok seragam kaya ngene kaya nom-nomane Mbah Bejo ya. Kok nom-nomane Mbah Bejo. Wis ana tetembungane wong Jawa sing wis saiki diteruske karo para-para pinesepuh. Apa, Mas? Ajining raga gumantung saka busana, ajining awak gumantung saka tumindak, ajining diri gumantung saka lati. Sapa sira sapa ingsun aja duwe jiwa adikang adikung adikuna. Wong sing luwih becik apik kuwi andhap pasor, wong utang bakale nyaur. Wong mesti. Lho piye to? Tanggoke utang nyatane yo minggat ora nyaur ya. Iki padha karo tetembungan sing tak omongke wau lho. Patah mengatakan Nah, kuwi lho, tembung ngono. sing indah, tembunge wong Jawa sing hebat. Tinggalane awake dhewe mung karek nemu. Niki Lah endah-endah tapi orang bener nggih mboten bener lho, Bos. Wong Wong utang, utang Pak. bakare nyaur mesti tanggoku nyatane utange akeh ya. Utang nang mekar ya enek, syariah ya enek. Nyatane minggat saiki ya bingung ya wong. kuwi berarti ora kok nuwun sewu kuwi berarti penyakit. Iya. Wong ki nek ora ndek penyakit utangan ya ora mungkin wani utang, ngono lho. Wong utang bakale nyaur. Urung mesti kok ngengkel demi minggat kok wonge kok.
Wong nandur bakale ya unduh. Urung mesti pangan reng ya ora ngunduh ya. Aku tanggoku nandur pelempangan codot wae. Nyatane ya blas ya apa-apa. Kuwi wondene padha karo ngeten lho Mas Kluthuk. Utang bakale nyaur, wong nandur bakale ngunduh utawa wong gawe bakale nganggo. Urung mesti yo. Wong ngeduk kuburan ora dienggo dhewe ya. Aje jaglot kok seperti babalan. Iya. Kayak TV. Iki ki tembunge wong Jawa kok mbok srekali tok kowe iki. Maksudnya ngene lho, tegese. Lho, kowe aja lalu-lalu lho. Iki ndereke dalang ki ya dalang sing bersastra lho. Dalang yang mempunyai. Alah kita protes iki mau. Apa? Dalang kabeh kos Solo, yoga kos Solo. Nggih. Gamelan kos Solo. Nggih. Sinden kos Solo. Elek sing ra kos Solo. Sinten? Debok. Lah nyapa? Lek kabeh kos Solo nyapa debok derek jagakne wong kene. Ayo. Ning dindinggon kuwi paling penting kuwi ya iki. Lah berarti kan yo apa yang dia katakan berarti kan ora kabeh kos Solo. Ya apa ora? Ning lak piyayine andap pasar ora sombong. Ora iso, malah dalang kemlindiki Mas Kangko kuwi. Kowe tak tapuk lambemu lho. Ya ampun iki. Kowe iki mbiyen cilik diindit karo Mbah Yai Haji Sukron Suwondo lho. Biyen Bapak Jolegon neruske derek Mbah Sukron saiki putrane sing asta dalang genti sing neruske awake dhewe. Kok iso kemlinti didikane Mbah Haji Sukron Suwondo ki apik-apik lho. Sing kemlindiki Mas Kangko kuwi. Kok iso? Ditanggap larang-larang nyapa kok ora gelem madhep rono kok madhep debok. Iki kemlindi. Iki goclok meneh bocah iki. Kowe jane tau ngaji apa ora? Kowe tau ngaji apa ora? Jenenge Lho, Imam. kok ngaji wae aku iki mondok iki saulan full. Mondok ning ndi? Pondok Ramadan iki aku. Dagelan ngene iki kok sik payu ya? Lah iya. Iki sing Yosef, kowe tau salat to? Tau. Mulane salat kae imam mesti madhep ngendi? Ya madhep ngulan apa tau mlumah iku ya. Loh. Lah iya mula imam lak mesti madhep kiblat. Iya lho. Lah mulane dalang ki padha karo imam, madhep kiblat. Iki iso diarani imam karena ini pemimpin pagelaran. Mula kowe iki nek sinau ngaji to Mas, kowe iki tak tuwekke lho. Aku sing luwih enom. Kudune kowe iki sing luwih tuwa sinau bab-bakan akhlakul karimah. Sing tuwa kuwi kaya ilmu pasti lho. Nah, Saya bersih, saya menunduk. iki saya nunduk terus dong kena hipoten to, Pak. Ngono. Wis tak tambah ning ngene mak erot kok. Iki lho sing diarani non sewu. Panjenengan nek di demo ngeten kula sing mboten trima, Pak. Ya aku belanono. Lah apa Nek, ki? lho. Ora trimo aku urung kirim. Nek jenenge dalang kuwi lak imam. Iya. Mula madhepe kiblat ya madhepe ana ing kelir. Mula iso diarani imam. Iya. Garis besarnya imam itu adalah pemimpin gitu, Mas. Betul. Wong kuwi angger dadi pengarep kuwi iso diarani imam kaya Mbah Lurah. Ngeten iki. Mbah Lurah itu imam, pemimpin. Karena yang mendepani di Desa Plosorejo. Kowe kuwi pamane ning nggon rumah tangga itu juga imam, imam keluarga. Nek iki imam pagelaran, nek nggon masjid ke imam nggon ngibadah. Mula ning dinggon nek sing ning ngarep dhewe iku iso diarani imam utawa pemimpin. Nek pas ibadah kae. Iya, iso diarani imam. Nek pas nggon ngibadah ning ngarep dhewe kae imam. Ngono. Ora tau nglayat kowe. Loh. Hubungannya itu apa? Lek ngibadah salat kae lek pas ning arep dhewe. Namanya imam gitu, Pak. Kurine jenenge makmum. Nah, Berarti lek pas salat kae ning arep dhewe. Ning arep dhewe imam. Sip. Dimanapun itu, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, nggonku barang kono, ning arep dhewe iki jenenge imam. Lek pas salat niku. Pak salat, Berarti sampean tak tahu takziah sampean. kok hubungannya apa? Sama tahu nglayat mboten? Ya tahu to. Tahu salat jenazah? Tahu. Muridin apa jenenge? Makmum. Makmum, Ngarepe makmum, imam, ngarepe imam. jenazah. Sapa sing ngomong ngarep dhewe imam? anu Mas Kangko aku gak Niki efeknya sampean debok nggowo ora nggowo kok Solo ngene iki dadi. aku gak melu-melu urusana wae ya. Ya ora melu kowe numpak bis engko mburi ya lho. Lho kok iso oleh-olehmu kok ngono Iya kuwi? lho, urung mesti lek ning ngarep dhewe iki imam. Nggih. Sing darani nyapa kok iki ngene, nun sewu. Iki sing darani manunggaling kawula Gusti. Masya Allah. Iya. Yuh, ya ampun rupane kaya gemuk ya ngene kok iso. Gemuki matamu. Ngono kaya nesu ki ya ngopo? Ya lesu lho iki omong tuwek Bang. Kok jangkrik tamu pusing men. Aku ra mampir bali desa mepet ning mburi ngono. Niki sing darani manunggaling kawula Gusti. Nggih. Mulane iki kabeh iki nun sewu ngibadahke imam tapi nyapa lek pas salat jenazah kae jenazah dekek ning ngarep. Kuwi ndudune
Gusti Allah ki tresna marang umate sak bejat-bejate, sak nakal-nakale menungso ning alam donya. Ning sok ben tinimbalan dening Gusti yang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal diunggahne derajate ning ngarepe imam. Masyaallah, alhamdulillah. Kaya Mulane nun sewu, Bos. Iki sing sodani menungso kang urip ning alam donya ki keikhlasan. Keikhlasan. ikhlasan Lho ikhlas no. Ikhlas kula menika kaya ikhlase wong Ploso Rejo, Bos. Ikhlase wong Ploso Rejo iki ikhlase kaya menungso. Kaya ragane menungso. Contonipun Tak iki, tak dite apa piye kowe? nggih. Tak dite apa piye kowe? Pripun contonipun? Ngene. Sing aku sing pengen ngerti ikhlase kuwi padha karo ikhlase ragane menungso. Ragane menungso. Iki iso gelar kudu iso gulung lho iki. Kula ndek ngene tak gelar arep nggulung wis ora iso digrebek polisi kula. Kuwi lak njiki to blok kok iso. Kuwi jenenge sing mbok omongke iki pekat penyakit masyarakat. Ya. Kalau kamu itu judi, ranah undang-undang kena pasal judi itu 303 nggih Pak Sek nggih. 303 KUHP. Kok nganti kowe main nyolong duwike bojomu terus mbok gowo mlayu, kowe kena pasal meneh kowe. Penipuan 378. Lho, tanglet to Pak polisi lho. Mesti apa? Kok kowe kepepet lan ndek duit nyolong pitike tanggamu, mbok dol kasus meneh pasal meneh kowe. 363 atau 362. Lho, wong nek pengen roh pasal srawung karo polisi. Kowe lek menteleng ngene iki, Nyapa? kena pasal iki. Pasal apa? 521. Apa enek kuwi pasal apa kuwi? Pakan pitik. Kuwi Nutuli matamu kuwi. Wong iki ngomong edukasi kok ngomong kok pakan pitik ya ngopo kok iso. Ngono kuwi lho. pitik menika Pak. Hei. Itu pitik kawula Gusti. Kawula Gusti manunggal kalau Gusti. Dah aku lek mandung kene Pak. Ini kali apa? Apa? Kowe iki lali. Ikhlase kaya dene ikhlase raga kuwi. Nah, kuwi lho. Sing tak teni kuwi tembung kuwi. Ngeten. Mergo aku ora tau krungu perkara kuwi. Ngeten nggih. Nun sewu. Menungso ki diitung saka apa sing dibisani utawa sing diisani. Wong ngomong rasa angel-angel. Nggih. Nyapa kok gapurane balai desa ki bersih desa duwe janur. Sebabipun Mas. Mergo ki lek duwe rafia ki malah nyilakan. Loh, Janur ki saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. masyaallah. Jaan ki pelaku nur ki cahya utawa padang. Dadi insyaallah kabeh sak kabeh perangkat desa ning Ploso Rejo lan warga masyarakat bakal oleh pepadang saka Gusti Allah Subhanahu wa taala didoke bilane cedhake rezekine diparingi gemah ripah loh jinawi murah sanjang tuwing papan. Bocah iki kok iso apik to omongane. Biyen apa gandul sarunge yai? Aku ndek ning gandul malah melorot ra katokan ya ini lali. Dadi ndeledek. Lah aku yo yai dineh kok iso mangsane. Ya. Mula iki sing diarani Nggih, Bos. tasakuran. Tasakuran. Gelar Wayang. kok nyapa gelar gamelan? Gelar gamelan menika nun sewu. Wong menika luwih becik nyenengne wong liya tinimbang nyenengne awake dhewe. Niki lho. Sakala awake dhewe tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Menika yang menjadi moto warga masyarakat Ploso Rejo. Mula sing iso diarani cinta. Cinta. Nah, Apa Pak cintamu, Pak? lah kowe iki apa ora ngerti panitia? Cinta itu cerita indah, namun tetap abadi. Dadi cerita-cerita sejarah biyen desa Ploso Rejo iki biyen kepiye, iku bakal diceritakne marang anak lan putune. Dadi cerita sing apik-apik, Pak. Lho wis. Iki nun sewu lho, Bos. Iya, iya. Iki ilmu tuwek. Tembunge gamelan Gawe amaling liyan. mula sedekah ngene iki. Sedekah. Gawe amalan liyan, gawe seneng gawe tenaning liyan. Gamelan ana rena-rena. Gawe tenanging liyan. Gamelan. Gamelan gawe tenaning liyan. Oh iya, ya kalau masuk gamelan kan bisa untuk terapi. Nah betul. Untuk Mergo mengantar tidur. Betul. mulane kula ngomong nyapa kok gamelan ki gawe tenaning liyan. Piye, Pak? Mergo ora gawe senenge liyan. Mergo wong seneng guru mesti lek tenang, wong tenang mesti seneng. Weh, sik iki jero lho iki. Iki yen digali tenan, iki perkataanmu ki Wong seneng guru mesti lek tenang, ning yen wong tenang mesti seneng. ulak-walike padha ora kuwi. Iya. Wong seneng guru mesti tenang iki contone. Apa? Karaoke ning gone kafe. Wong seneng. Ning kan ora tenang, wedi konangan bojone. Iya. Gelisah ya. Gelisah. Tuku gelang ting kerempyong. Jarwo ta kuwi? Ya apa le dek ya. Kok geke budale karo kowe. Gitu kan, Mbak? Ya. Yen Apik kuwi. lah tapi yen wong tenang, kuwi mesti seneng. Nggih. Contohnya kayak jenengan para pradangga, seniman seniwati dan juga warga Sing masyarakat sing mirsani ing dalu menika. Ini saya lihat ketenangan hatinya sudah terlihat. Mulane ing dalu menika kabeh ketok seneng atine, seneng bungah atine, insyaallah yen wong seneng, insyaallah bakal oleh berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa Lho taala. niki lho.
Sing ngewehi ya seneng, sing nampa ya seneng, sing ngeruh ya seneng. Akhirnya seneng dikelompoknya dadi siji dadi ketenangan. Alhamdulillah ya Allah. Gini bener. Iya. Ini kita lah. Kula wae contoh mulai. Apa neh? Jajali. Ayo apa? Lho, kok teko kowe ayo apa ki lho? Lah kuwi lak wayang iso disawang. Ya toh, gamelan iso disawang. Dute nek. Sing penak nek. Ndi? Kowe nyapuk nggih beskap. Ya mergo seneng. Nyapuk nggih jarik. Mergo seneng. Kayak apa? Lampu. Nyapuk kok ngurup. Mergo enek listrike. Salah. Lho, nggih to Gus? Enek setrume. Nah, kuwi lho. Enek apa nih? Setrum. Berarti nek setrume Iso murup. sing jenengan asta niku napa? Sing ini? Iki to. Nggih. Mik Enek setrume pernah? ono. Ora murup. Sampeyan ki ado-ado kok ming tulah-tuleh to, Pak? Lah ya aku begini apa goblok. Lagi krasa rong dina iki to. Ya. Sik, baleno. Sebab apa lampu kok murup? Kayak apa kayak? Mergo lampu. Kayak apa? Lampu. Delok apa kayak? Lampu. Nyapa kok padang? Loh, ya bener enek listrike to. Nyapa kok padang? Mergo enek setrume. Salah. Karena apa? Mergo matamu melek. Mergo kowe lek merem mesti peteng. Kowe pengen merem terus ya tak culek mripatmu. Nek ditinggal ki nek merem ki ya mesti peteng to, Kowe Mas. mbok celuk mripatku. Kowe seneng sampeyan celuk. Monggo medalipun Mas Jok ini kali sibutan dari guantu. Ya rasti Coba lah. Nggih. Lho iki ukuran lho, Bos. Oh, dadi simpel, Pak. Simpel. Simpel ae. Aku iki lek mbedhek sing simpel-simpel malah. Iya. Dadi non sewu. Nggih. Iki sapa? Ah niki sing mirsani no panitia no. Kayak sapa kae? Ha itu penonton. Nyapa delok? Loh, lah mergo ada hiburan golek seneng kok. Nyapa kok rene? Loh. Mergo pengen delok wayang kulit. Bersih desa. Nah, Omae ndi? loh. Lah sapa sing mudeng? Rumah samu kene petugas Dukcapil napa? Mbok tekok yo main ndi? Numpak apa? Yo enek sing numpak motor, enek sing numpak mobil. Nek sing mlaku. Nah, Nyapa kok mlaku? Yo. Yo. Nyapa kok mlaku? Duwe sikil. Berarti Nek apa-apa duwe sikil iso Sama aku. sing dilunggi Mbah Lurah niku napa? Porsi. Sikile piro? Apa? Ora mlaku. Mbah urusana dhewe. Belum dah. Aku dhewe mumet tok iso. Ayo. Sik iki debaten iki musik karo panjenengan karena panjenengan sarjana. Ayo napa? Kursi. Sikile papat kok ora mlaku. Oke, benda mati kok. Lek benda mati Ora iso mlaku. sing diparkir ning mburi napa niku? Mobil. Benda mati kok hidup. Yo mati. Kok mlakune banter? Mergo nek mesine kok. Lah nek mesine Mesine iso mlayu banter. mesin jahitnya ora mlaku banter. Kan mergo iso mergo dipancal. Lek dipancal Dipancal mending mlayu banter. sing ngomong sapa bojo ki tak pancal malah geblak nek kenane. Gak kwalik to geblak terus mbok tutul meteng neh ngono lho. Tak tonyo tenan kowe engko. Berarti kowe nginceng lho. Ora kok nginceng. Oh iki ra sembrono kok mangsane. Mulai Wong niku mlane sing kula meneng ngeten iki lho, Bos. Nggih. Wong ki aja rebut bener ning rebut salah. Salah. Yen rebut bener adu argumen ini tidak akan ada habisnya. Padha karo masyarakat kali pejabat. Di saat musyawarah itu bukan menyampaikan aspirasi tapi musyawarah untuk mencapai mufakat. menyelesaikan masalah tidak harus dengan cara yang kasar, Nah. tapi dengan cara yang sadar. Nggih niku lho Mas Kangko. Nggih Niki, ngoten Pak. niku. Hadis, Pak. Manusia wajibnya mengangkat tangan, biar sisanya Gusti Allah yang turun tangan. Niku lho. Mula begini ki ade mboten sah ngangkat tangan, ben panitia sing turun tangan. Ngoten lho, Ngono Bos. lho. Hadis agama kok Catatane Pak. jelas ngono. Ten kakek musik nggih. Teranipun gayeng. Awak dhewe. Tapi nyuwun musike Mas. Kayak penerima tamu. Kalih mengke. Lho, nderekke dalang ki mpan nggawa papat. Ya iya kenyeh. Nek ko Surakarta Hadiningrat ngene iki ya Nggih. agemane Ngeten ya iki, Bos, manut. ade. Iya iya. Ngono. Aku ndek ngene ngeten dalan ke Papua malah nggih koteka ngene aku tadi. Ya beda no kok iso. Cobi kalih nglaras Kang Siden nggih. Jan. Nggih nggih. Loh. Sanipun jangkep mangke. Jan komplit kabeh iki. Loh, komplit Pak. Ini nun sewu lho. Iya, iya. Iki cara pasar ya, nun sewu iki gak nganu aku. Iya iya. Nun sewu Pak. Iki Sinden kok cara iwak bendungan seru sing berdi Oh lah iya iki, pladu. Cara pladu. iwak. Cara iwak seru sing bendungan berdi pladu. Ngerti aku lek hobimu mancing. Ya gimana? Iki cara no gede iki bekel, Pak. Oh, iwak beker. Bekel. Kowe kok apa to, Mas? Gede. Bekel ya? Bekel. Mulai piye? Oleh mah wer. Wah, asik. Keluar tapi lek nek nggon endut iki mek dekeme ngono iki. Bekel ya? Bekel. Iki cara iki. Cara iwak Dita. Dita iki cilik lang iki cara iwak no nila. Masya Allah.
Nila, Bos. Nila. Cabeke. Cabeke mak cepak. Wah, Dadi cara anu ngece wong lanang cepak ngalih. Oh, Cara karakter wanita tuh jinak-jinak merpati. dicedeki. Ngado. Dicedeki. Ngado nek nggon peteng dekem dadi ngene iki. Oh iya. Yang satunya. Iki cara iwak serutne ya. Wis perawat lho kuwi. Iki carane bader, Pak. Badar ki sisi oke lho, Bos. Lah iya sisi oke. Dadi dia masih melindungi keperawanannya. Masya Allah, iya. Kok ya cetha ta awakmu ya? Siapik pas malu lho. Anu, sirku weteng ini lho, Mas. Sing mbok tabok pas kutuk benguk. Ya. Sebelah, mayang. Iki. Cara iwak napa, Mas? Iki golsom. Golsom ki ya Golsom, termasuk keluarga ikan ya? Iki kaya apa jenenge warnane apik lho. Nggih. Tapi kulitnya kewandel. Wow, dadi nek didaharno piye? Yes, oleh rambut sisi kowe kaya mangan rempelas kowe. Ya. Ini. Wiwi. Kuwi cilik langsing wader iki, Pak. Wader ki Wader. dipayah enak ya, Bos. Enak, dipayah. Goreng garing. Goreng garing enak. Sambele terasi. Sambel terasi. Ditmam. Pas udan gremes-gremes, Iya. nyambel Terasi terasi. ngrungokke radio dalange Mas Kangko. Sambel bledek bongko kowe. Loh, Lah udan nang radio iki koclok jane iki. ai Mas yo ngiyup ning jero omah ngono. Sitok. Iwang. Iwang ke cara iwak nun sewu ke beda neh ke. Nggih, napa? Gawe nun sewu keprek. Iwak keprek. Keprek iki kaya bader bang tapi cilik. Oh, nggih. Keprek iki. Iya. Apa? Cungpe. Sing iki cara iwak nun lambene tak delok mingkem. Mengo. Mingkem. Iki cara iwak nun cakarmut. Iwaknya cakarmut. Cakarmut. Loh, lha ki cara gerake piye, Bos? Wis mek meneng tok nemplek tok mak mut. Wah, lah kowe kepengin dimulmu piye? Lambemu ora sembrono kok iso. Gitu, Mas. Iya. Tapi jangkepe iwak Iwak. kuwi jelas sayur. Cara sayur ngono piye? Sayur. Sing ndi? Cara Mbak Dwi, sayur. Jangan tewel. Alhamdulillah. Jangan tewel nek bulungane sithik. Alhamdulillah gurih. Cara iki Ginta. Jangan asem. Cara iki nduk sapa? Nova. Nova ki cara jangan nun sewu ya. Nggih. Iki mau tewel, asem ke bobor. Alhamdulillah pas lawe badar karo bobor masuk. Iki. Mayak. Mayak iki oseng-oseng kangkung. Masyaallah. Kangkunge diketoki, Bos. Gak no langsung dawa dadi nek mangan koyo layangan nanti diledor. Oh. Itu diketoki no matamu ya. Maksudnya diketoki. Ya kangkung ya diketoki ning ndi gendeng jenenge iki kok. Iki sapa ki? Cungpe, anu wiwi cara Wiwi ki tak sayur. delok ki cara sayur daging oke ki rawon. Masyaallah. Duduhe oke. Gede nyemek, Rupane ireng. ireng kayak gajih tok. Wah. Dipangano rasa dilek no telusur mlebu dhewe. Keluake piye, Mas? Keluwake ireng dadi nyemumruh. Wah. Iya. Nduk iwang cara sayur napa, Mas? Cara sayur ke nun sewu ke. Nggih. Cara sayur nu rada ngedeni ke. Napa, Mas? Rada ekstrim ke. Napa, Mas? Jangan ke cara anu opor. Wah, kuning kae. Kuning opor ke. Wah, berarti ku lak nyegeri santene oke. Oke kuwi. Masyaallah, iya. Cungpe cara sayur Kuwi dudu sayur tapi pelengkap makanan. napa, Mas? Acar. Lu acar ki lak kecut tok to. Kecut tapi makanan kuwi arane acaritan enggak lengkap. Weh, tadi. Tinggu kecut-kecutan. Lek pengen kecute kuwi jelas tok keleke tadi. Lah iki ora umum kok iso mangsane. Kagem musik kersane pun jumeneng. Sapa? Iwang Pak sapa? Derek Iwang ngono napa kene. Iwang melu iki. Iya. Kene, Dok. Udah bisa. Kita Pak Eko Prai ya. Aduh dek aku sing luput. Aja bicara banget. Awang ayu Dadi semrawut. Ning kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Wah, lha iki iso lehmu jari iso mbrodol kabeh ngono iki. Jal tak kandhane. Dalem. Wah iki mugae karo dhewe. Kok saged? Kebayang ora sejen ora. Ora sedeng lha iki tak sambung. Kowe iki kurang kreatif nek gak sedeng. sedeng. Sedeng ki gawe jas udan. Jas hujan piye? Merosak. Mangsamu. Ora masalah, Nduk. Jangan dilihat casingnya, tapi Jangan dilihat dari kebayaknya, tapi Ya. lihatlah dari lengannya gitu. oh no. Ya wis matuk. Nggih. Timbang bojone kluthuk mending iki Mas Kangko. Oh iya. Saestu niki dikebayaki ya wasis, jari model solonan ya apik. Bojoku gudi to. Nggih. Tak tukane kebayak ki M. Lho. Tapi ngapret lho. Heeh. Terus kene tak bendrat kawat, Pak. Lah kok keplicet to pas tengah. Lah terus akhire melicet kabeh sing ngono. lho ngono kuwi dikasih ngene iki centing.
korset. Yakin. Tak wae centing iki siji gak cukup. Lah terus Akhirnya loro ra cukup. Akhirnya tukokne iki kira-kira 30, Pak. Dadi centing sak ndase. Dadi lah kok munggah iki sinden apa mumi. wah heram aku. Bang. Siap ya? dalam sehat oh. Ayo cipok mborok Pak. Piye to? Wong wedok kuwi ya sing ngabdi bekti ngendikane karo Kyai Kakung ngono lho. Hae ngono. Dari Mas Sawa. Dereke Pak Kakong. Kok suwi? Nyapa? Kok suwi arep mikir kowe? Ya ora. Iki sapa? Pak Kakong. Ya iki ki bocah sik cerdas mbok takoni ngawur ae. Ngono, nek mbok jak tembang-tembang apa? Lho kowe bawa-bawa. Lho nek bawa ki aku mbok oke lho. Bawa melu to Pak ki. Melu lah. Oh lah kuwi bawa. Pelok pas melu. Pelok saged. Pelok. Pelok mawon kupingipun penak pelok. Lam tilam. Nggih niku suwi tak ketemu. Nggih niku. Cocok lho. Sampeyan tambah eling ya. Aku ki kuwi Titi Wanci Ginawa Pati. Dadi arep praenek kuwi ya kaya-kaya ki ora kepenak. Siji ra kepenak pancen ya isone mek kuwi gitu. Dadi sesuk ki aku ora mulih ning Solo, sak awan ning omah. Oh oke. Oh, besok Purworejo ya? Oh, sore bal-balan karo aku ae. Babalan sore babalan ku rada sorene tak tekone kedomino dadi jajak. Pamintaku. Ojo kuwi yo lama-lama lho. Wong awakmu duwemu kuwi kaya brand ambassador itu. Iya kuwi bener cakepanku ning paling ora ki lak ya nuansanya beda to. Ya wis. Lam. Kowe malah ganggu konsentrasiku kok, Mas. Kowe iki mbok rada nyawang aku ki apamu. Ngono lho. Kaya wiwi. Kok ya ora kompak kok caloro kuwi. Pripun? Dari sing nganggo keris sira nganggo keris. Iki tau tak nggoni keris nun sewu, Pak. Niki tenan iki. Panjenengan Bawane lek ngene iki dikai keris. engke penyan lak ladrang. Ah. Niki khas Solo ning lak Gayaman. Gayaman. Lah, nek gawe keris iki lumrahe bokonge lak kudu nyedhet to, Pak. Heeh. Dadi nggih encik-encik keris iki penak. Iya. Panjenengan lak bokonge semok, Iya. dinciki keris ya penak. Kula nggih nyedhet. Niki tau tak nggoni keris. Kerisnya melorot kok gini lho. Gak iso nyantol. Lah terus kula teng Taiwan, hibur TKI ngriko, kula tumbas bokongan. Karepku ben tak nggih bokongan ben iso dipeki keris ngeten iki. Lah kok malah ngisi-ngisini. Ngisi-ngisini gundulmu kowe ra omong ndi ngarep ndi mburi ya. Lah terus Bareng tak gawe iki lah kok bingung, Bos. Ngarep sing mburi tak dekek ning ngarep. Dadi sing metu ngarep dadi aku mlakune akhir kaya bruk. Lah kowe ora mbok sawang tekok sik. Belakang tuh ada tulisannya B. Depan yo P, ngono lho. Oh, depan P. P lah gono. Bangsane. Depane P. Pelem. Kowe engko tak tonyo lho kowe engko. Dagelan sing dina-dina iki sing mengadakan suasana attitude bahasa sing Oh iki berarti I berarti. apa kuwi? Itu. Ngono. Rasa mbak ambu ya ngono kuwi. Kulino kecil iki. Lam Kesini kulino ngidani kowe. Nggih, Mas. Cengkren. gak cengkre Mas. Iki guyonku karo iki ya ning panggung. Ning iso gak tau guyon aku. Nggih, Mas. Kula ning guyone idun-idunan ngeten iki. Ngono. Dadi aku ki nek nyambut gawe. Ngeten iki. Iki malah kentel kowe. Nggonku rada encer kok. Ha iki kentel e. Isane bales mek ngene iki ya. Kuwi padha lek jaman cilik aku biyen karo kakangku lurah kali kok. Iya. Piye. Ya idun-idunan ngono. Ora Kak, aku ekstrim meneh. Iki dolanane mangeden iki royokan gendaan. Biyen Ya ora kok iso masak. Lam tilam. Kepeksa metu iki to. Kangen aku. Kangen kok ora mbok cium aku. Modele iki lho. Sing nyium dhewe kok. kayak dengar, kamu kok dengar. Weh, ra sembrono. Public figure itu membahayakan di mana kita sebagai pelaku entertain. Ya. Ngono lho. Pancen ya prayoga. Seniman ki aja yak-yakan. Wonten, Mas. Sak madya ngono. Sak madya. Perci iwatan paku lingan
Lakumu lon-lonan saka kidul menyang ngalor, Nduk. Lon-lonan coba. Coba. Tak nyawang lakumu. Kodame kepiye coba. Nggih. Coba. Alon apik. Hop, stop. Kakang Mas, kodame kados pundi? Kodame tak delok kodamu ki entung. Lho. Kok saged kodame entung? Entung ki sing dibungkus urung ketok indah ning yen munggah utawa selesai dadi kupu-kupu ketok indah yen disawu. Masyaallah. Iya. Iki kodame entung. Yen kodame dalange apa, Mas? Walang sangit. Lah dalang kok walang sangit ya ngapa? Walang sangit ki yen didemuk ora bakal mampu. Ning Mas Dalang ki paribasane sebegitu ditimbali warga masyarakat Ploso lan sekitarnya. Insyaallah begitu jenenge bakal muncar arum sak indenge jagat Nusantara. Ora enek, walang sangit kok arum. Lah iya. Kok sisan. Walang sangit ya sengak kuwi kok iso. Iya. Iki mampu kabeh ngono. Timbang kowe Apa? tekek. Iya jane aku. Perjiwatan pagulingan Di dhuwur, putih, ganteng, suarane apik. Gak ning guwake kowe. di gua kok saiki kok. Di gua. Di gua itu dalam arti di gua eleke terus dituwuhke meneh apike. Ngono. Ngono ta, Sir? Mbok. Kandese luwese aduh nimas kowe iki mbok omong ngono lho. Lah wong sik meneng sampean ae. gandrung kok ngomong. Ya kudune kados pundi to Kang Mas wonten penjalan ngono lho. Jaluke Iki mau ngono. Pak Pranoto Aditoro kuwi senengane pramen ketoprak. Biaya ini sih lenggah gitu. Gampang kok golekne ketoprak sing penak. Ora Yo. ngerti. Eh? Ora ngerti. Iya, ganti karo sampean. Wah, Cak aja nih. model kayak bakul sumpil perapatan Demangan. Kok iki? Lambo kok teko aku. Kandese Gandese ayune sesuk-sesuk neh ki nek duwe dhuwit nabung. Lha apa? Artis sok tangan koyo kos kaki lho. Ngene iki nek gandeng lho imbang. Dlen. Aduh kacae. ini malah kreatif dalam berkeluarga ngene iki. Apa Sing bungane? wedok putih sing lanang ireng sok ben anak kaya ula weling. Nyosor Tadi- ditokmu iki kok iso. Ngono. Ulom. Ulamu kok ulamu. ya ulaku ya. Ngono. Gandese ayo. Ayune aduh nimang. Sing wedok kok mek meneng tok entah tatut. Aduh Kang Mas kaya-kaya kadudut manah kula lho Kang Mas ngono lho. Ayo njajal. Ora ana wanita liya sing tak tresnani iku jaba mung kowe cah. Napa saestu to Kang Mas? Napa saestu to Kang? Kurang Mas? cilik, suaranya kurang cilik. Kurang cilik. Heeh. Napa saestu to Kang? Iya Kurang bener. cilik. Iya. Napa saestu to Kang Mas? Iya. Kuwi bener apa sing tak muni koyo mangkul? Saben-saben kula mirsani panjenengan. Ayo. Saben-saben kula mirsani panjenengan Kaya-kaya wonten gambar panjenengan, rupa panjenengan lho Kang Mas Buduk. kaya wontene namung rupane panjenengan lho Kang Mas Kluthuk. Mosok kaya ngono. Inggih, saestu. Kala wingi kula jangan, ayo. Kalau wingi kula jangan, Kula udeg jangane. kula udeg jangane niku. Lho, Lho ngono. tak tapuki lho kowe kok. Lho, ngono lho. Lho, Kok kaya enten rupane jenengan. kok enten rupane panjenengan. Kuwi tresnamu karo tresnaku gedhe cah. Kula goreng tempe. Ayo. Kula goreng tempe Teng dhuwur wajan. teng dhuwur wajan Kaya enten gambar sampeyan Mas Kluthuk. kaya enten gambar panjenengan Mas Kluthuk. Yen ngono kuwi tresno karo aku. Inggih. Kula ngudeg wedang Mas Kluthuk. Kula ngudeg wedang Mas Kluthuk Teng jero gelas. teng jero gelas. Kaya enten rupa jenengan Mas Kluthuk. Kaya enten rupa panjenengan Mas Jebul Kluthuk. gedhe tresnamu marang aku cah. Leres. Leres. Kula sakit weteng Mas Kluthuk. Kula sakit weteng Mas Kluthuk. Pas dodok. Pas ndodok teng wingking. Metu. Metu. Kula toleh. Kula toleh. Kok kaya gambar jenengan. Pancen aku kaya telek. Kowe ra tegel ta muni ngono iki. Los bae karo kuwi los bae ngono. Pas jebret.
ning kuning Neng kuning langsungan. Lancir kuning ginawa liyan ayune mripate itepe untune kupinge bacuke jakute gulune opo Sing terakhir kok opo iki? aku rawani aduh niman Inten-intene pun kakang Nyapa to kok ngono ki sing terakhir. Lumampah ngadicara kairingaken ungelipun kodhok ngorek. apa neh karo jangan Jabek. Kena. Dek dadi manten. Ing samangke panggihipun pinanganten kekali. Sampun kawistara kabedol saking Kapi Dalem Agung Pos Kampling. Jumangkaing pinanganten kakus Pinangangkung jumbleng. Jumakaing pinanganten kekalih ingkang putri pindho pidodari tumurun saking kahyangan alirap lumampaipun temanten kakung kagandeng temanten putri pindho temanten kakung kenging setruk kowe iki yo mlakumu sing gagah lho Gagah nyene gagah. gagah Gagah wis ngene iki pol wis gagah lah mas aku wis. mbok isi to Gagah. cuk Aku wis gagal jan. Cukuman. Kene pe. Nah, iki apa neh? Pak ambil kursine kalih, Pak. Kursi kalih niku, Pak. Oh, walah. Ing samangke kadherekaken keluarga agung ingkang mijil saking tlatah Surakarta Hadiningrat. Alirap lumampahipun temanten putri kaganding temanten kakung. Nut lumangkaing suku Kedeping Netra. Ing samangke kalarapaken wonten ing sak ngajengipun Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu. Dumawah Respati manis panggihipun diajeng iwang pikantuk Jok Lutuk Harahap Muhammad Sokeh bin Ajibek. Ing samangke sampun kawis tinggal para juru ladi ngedalaken pecel. Kuwi lho pas ngetokne pecel kuwi lho. Becek, berarti wong iki becek. Ing samangke kalarapaken wonten ing sangandhapipun Kanjeng Rama. Anjir. Tuwin Kanjeng Ibu. Ungelipun kodhok ngorek handherekaken lumampahipun pinanganten kekalih. Ing samangke lumebet wonten ing adicara sesungkeman. Sungkem dhumateng Kanjeng. Panuta pranata cara lho. Kawiwitan temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Rama. Rama irene kok ndingkluk. Hak Iki kowe Rama, nyawang kene Romo bayar. Romo ki ndur, ngisor ki Romi. Romi. Tak tonyo mbledos niku. Romi ki rene mikir kuat ora. Ndangak. Kowe nek ndingkluk ki sinyalku lagi apik-apike. Ndingkluk. Ayo. Rama. Kepiye, Nduk? Kula nyuwun donga pangestu panjenengan Rama. Mugi-mugi anggen kula bebrayan kalih Mas Jok Lutuk Harahap bin Sokeh. Saged to ngantos kakek laninen-ninen nggih Rama. Ya ndak pangestoni ya bocayu muga-muga anggonmu bebrayan ora ana nyandung sawiji apa wae lelakon sing ora ngepenakke anggonmu bebrayan ya. Muga-muga iso kanggo jimat kanggo lehmu bebrayan selawase. Injih Rama. Sampun paripurna temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Semetu neh. Ing samangke gilir gumantos temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng.
Kanjeng Ibu. Lho. Rono ae. Kok ibu arep mbok sayangi ya ngapa kok iso? Iki mboke le. Sembah sujud le. Biyen tau demenan karo aku. Mbok, Piye le? nyun dungane ya, Mbok. Muga-muga rabiku karo Iwang awet ya, Mbok. Ya tak dongake le. Padang dalanmu jembara kuburmu ya le. Widungane wong mati, Mbok. Padang lemu golek rejeki, jembar nggonmu omah-omah. Amin, Mbok. Sampun paripurna, kosik to iki urung dikongkon kok iso. Kosik. Mosok gak langsung ning kamar. Urung kok iso. Langsung jamu. Sampun paripurna anggenipun temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ya coba. Kanjeng Rama lan ugi Kanjeng Ibu paring sabda wedar pitutur dumateng pinangating kekalih. Gilir gumantos Kanjeng Ibu dipun suwuni doa pangestu dumateng temanten putri. Ibu, ya. Ibu, iya Nduk. Kula nyuwun donga pangestu panjenengan Ibu. Nggih, mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian Mas Jo Kluthuk sageta ngantos kakeninen-ninen nggih Ibu. Iya Nduk. Muga-muga wolo-wolo kuwata Nduk. Menungso mung lelaku. Muga-muga wolo-wolo kuwata. Mergo uripmu kuwi lagi sepisan. Muga-muga atimu iso wolo-wolo kuwata. Ibu kuwi jenenge Ibu Wolo-wolo. Ing samangke sampun anggenipun pratitesaken idi pangestu dumateng temanten putri. Ing samangke temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Aja nangis ya, Le. Yen kowe nangis bapak trenyuh, ibumu trenyuh kabeh ya trenyuh. Bapak tresno marang kowe, Le. Iki tiba restati manis anggonmu bebrang. Aku seneng mergo kowe wis entuk jodoh. Apa dilat bathukku lho. Bapak. Kula tunggu Pak. Bapak. Aduh ya Bapak. Le, cono le. Aduh ya. Romine pakmu piye le? Kula nyuntung pangestu awet ya, Pak ya. Iki ora iso awet mbok cokot kok. Bangsamu. Le, anakku kluthuk le. Nggih, Pak. Iki teko ning damparing kepraben. Samudraning katresnan anggonmu bebrayan yo. Kowe kudu manut karo aku yo. Aja nganti kowe nganti arahmu. Yen kowe lali karo aku iki. Kowe aja lali ya. Bapak tresno karo kowe. Aja sia-sia karo bojomu. Tresnanono ya, Le. Kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti gawe gelo bapak ya, Le. Bapak yen gelo. Cek kae bapake. Wah. Apa ini anak dikampleng iki? Ing samake Kanjeng Rama. Sampun rekor kikirimu. Oh, kok gendeng ya. Bocah edan. Kok ditemokne kok iso jejeki wong tuwa lho kok iso. Asal wayane, Pak. Ayo kono. Mangsane Panitia. Kanjeng Ibu. Iya Romi. Loh, Romi ndasmu iki. Wah, kok iso Romi lho. Ngono. Ya. Pelak. Umpama pelok. Lah yo iki no berdua no. Berdua. Boleh pelok. Lagune apa? Loh, jelas to sing enak to, Bos. Apa? Aja digondeli. Mungkin no. Deg-degan dek. Oh, iya. Nah. Karena ini deg-degan toh. Iki lagi sing keren lagu-lagu lawas. Nggih. Salep. Aduh. Salep. Tole sukune ayah. Mbok jejeg ora pas iki. Sesuk nek nggih sepelan iki tak teceng lemu. Ayo, nene. Ah, siap ya? Oke, siap. Ya. Aduh. Siap, Jaipong? Mas. Ya. Go. Hot.
Mas Jaro. Yang murni yang wonten Singapura, matur suwun. Cek. Deg-degan. Lah nggih. Begitu. Kok melu? Kono ki yo melu ngopo ngono lho. Pakai bengi iki kok lucu. Menika swantenipun Kanjeng. Deg-degan dek deg-degan dek. Mas duduk mencelat. Iya. Awas. Oke. Deg-degan jantungku deg-degan. Nalikane aku krungu kabare ora ngono aku ora ngekewo apa bener sliramu wis pepisahan. Deg-degan deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekewo apa bener sliramu wis pepisahan. Tong, ayo. Asik. Ya. Teratapan Mas. Itu. Dah gendut-gendut. Masuk gak enek reaksine belas to, Pe? Lera kroso. Oh, berarti harus pakai Romi itu. Durung kembut-kembut. Iya. Sik, Bos, sik. Kayak mau rono lho, kurang ngisi-ngisini kamera ngono. Kataku melorot gitu. Wah, dagelan kok nggih katok bal kok, teman. Ngono, ya. Sembarang niku didudah melih, Pak. Nggih. Nggih, dados langgeng nganggo nilai berkarya. Betul. Ngeten. Jadi saiki iki bangsa sing lawas-lawas iki lagi malah ngetren. Ah, mula niku, Sing lawas-lawas niku saniki lagi-lagi wae ngetren mulane kula niku lagi goleki mantan-mantan kula sing biyen-biyen dadi sing. Loh, lawas itu dalam arti itu karya ini loh, karya. Ora kok lawas mantan ini mboten. Wah, jan bleset. Tasih wonten, Bos? Wis oke. Nggih no. Menika wonten Pamundhut. Nggih. Sesideman kelawan kacu kuning. Sang Mak Santo Cangkring Blitar. Nggih. Losoaran. Matur nuwun, matur nuwun. Ya. Memang lagu Sesideman karo Kacu Kuning itu tidak bisa dipisahkan. Kok saged ngoten? Mergo pas kuwi enggak enek apa-apa dadi nggih kacu dadi pas. Tisu lah. Tak pilihke sing saka Sidarjo ya. Nggih. Wonten lho. Sing isih gadis ibar lulus isi Surakarta jeneng ra. Lu kok ya ning Sidarjo ya. Mbak Anu sapa jenenge kuwi? Opa. Nah, ya coba kaya apa? Disupoti cara Bali sik, Cok. Ya, supoti cara Bali. Yuk, kaya apa? Berpacu dalam melodi. Mari berdiri, yuk. Mari, Bos.
Niki lak sing garap Mas Lutuk. Heeh, sing garap. Inalinul. Nah niki sing garap Mas. Sor. Sor. Alhamdulillah matoka. Ya. Kantong. Wah, jangan asal alhamdulillah. Aku ngeten lho, semangat. Nek ndereke jenengan niku mesti ada hal yang baru. Apa ya? Mungkin lho Bos, niki ya pirang-pirangane ulan mboten ndereke jenengan begitu kepanggih ing dalu menika nyatane ada yang baru. Ini lulusan isi Surakarta. Oh, ini Budi. Ini bukan dari jurusan kerawitan, tapi dari tari. Niki. Makanya basicnya dia tari. Oh, ini lah orang ngerti ya asal usul. Tapi non sewu. Saman kalau tari kan tari tradisi ya. Nggih. Itu betul. Jadi sampean harus mengutamakan kesenian tradisional, jangan sampai terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Bojo kula ngoten niku, Bos. Piye, Bos? Bojo kula mbiyen penari, Nggih. akhirnya terkontaminasi dengan perkembangan zaman, akhirnya saat ini jadi instruktur aluson horeg, Pak. Son horeg. Son horeg. Nari ngono kae ngetut nih, gak Iya. nyanyi to. Gak, Malah joget. joget modern saiki. Nggih. Malah saiki mu senengane tak gekne panggung moh. Saiki malah ngetone son ki senengane ning ndur truk, Pak. Terkira dikek son. Son. Nah, terus bojone teng dhuwur. Ndur. Oh, Ndur. Nek joget piye? Lho beli tari ngono kuwi saiki mu. Iya, Dadi iya, joget ya joget. Lagi ramah Iya, iki. ramah saiki. Dadi ya joget-joget TikTok ngono kae cas ngene iki bojoku. Ya karena cinta Oh, saya Velocity. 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 TikTok, akhirnya cinta saya terhadap istri ya bagaimanapun apa menjadi keinginan dia, saya harus menuruti, Pak. Akhirnya piye? Akhirnya tak tut nih kok ngisor ngono kae, bojoku joget ing dhuwur ngene Masya sahabat. Allah, iya, iya, Dadi iya. kulo nggawa aku anggap niku lho, Pak. Karo ngetutne bojomu ning Iya. dhuwur truk kae ya. Tut nih ngene set. Kono ceduk ngono kuwi. Mimik ra, mimik tak ngene tak. Weh, kasih inuman. Ya. Pengertian. Ya karena cinta saya terhadap istri, saya selalu support. 100 meter tak tawani ngombe neh, begitu 100 meter ngombe randut aku lho kok ra enek aku ya. Loh, oh leren ning short truk. Lah kok tiba kecantol kabel PLN mburi. Gandul. Kowe iki ya ora ngerti kok iso. Oh berarti jurusan tari nggih nika nggih. Tari. Sidarse nduk ya. Nggih. Sidarse ndi Cahyo? Wage. Oh, alah Nggih. candi. Nyapo kok candi. Oh iya candi arah porong. Iya iya. Nggih, Ora arah asal usul candi. tari ora Nduk. Asal usul tari ngetos mboten. Nah, kita diulang nih ora kuwi. Lah enek. Wah. Nek mestine tari kuwi enek siji Wirama, Wiraga, Wirasa. Nggih to? Pak mesti niku pedomane lak niku. Ya. Ning Nggih. jane asal usul tari niku asli nenten. Enek to. Enten. Wong Gen is- ngerti. Wong- Opa Dudono. Wong iso nari lho tak didoi. Nyapa biyen ki wong kok iso nari kepiye? Kuwi goro-gorone wong pacaran Hah? terus geger karo pacare. Oh iya. Mangan sego padang. Masuk padang. Geger, Pak. Teng daerah Bali mriko. Ah. Delalah geger sing lanang nesu. Ganteng ora ditunggoni karo pacare. Sego padang diguak, Mas. Teyel. Kok Bali. Nggih, lah wong Bali lah terus kaget. Ah. Sego apa ki ngono? Leang-leang nih. Kleyang-kleyang karo wong Bali mek dilirik tok ngene. Ngulon dilirik ngulon, ngetan lirik ngetan. Akhirnya terus dari tari kecak ngene kae ceng tak ceng kae delok sego padang diuncali ning dhuwur. Oh iya. Sego padang kuwi ndelalah kok ora Parane yang di parane. ora ceblok, Mas. Ora ceblok. Ketut angin. Akhirnya teko ning daerah Surabaya. Ah. Ning Surabaya, ya toh, basa arepe ceblok ora gelem mangan sego padang. Disaduk karo wong kono mergo kasar Jawa Timur. Terus teyel. Ya toh, Ah. dadi teyel angger ceblok tendang kono dia. Terus akhirnya dadi tari remo. Remo. Tutak tok tutak cer. Lah kae nendang sego padang kae. Delalah sego padang ora sida mudhun. Langsung medhot ditendang kok. Tendang ceblok ning Ponorogo bar ka Surabaya karo wong Ponorogo gumun. Gumun. Akhire roh panganan kok kadoan kae terus dibrangkangi. Wow. Oh, dadi reog. Terus akhirnya dieker-eker. Dadi arok Suramenggala. Dadi kae. Lah, ya kae. Terus dadi reog kuwi karo wong Ponorogo ducake meneh. Teyel ning Jawa Tengah. Ora mampu ya. Oh, urung. Segone kok mambu piye? Kokono kuwi karo wong Solo didelok tok ora ceblok. Ora ceblok. Mek dingenekne tok. Lho. Walah, alah. Lho, kae diulat-ulati. Kae sego apa kae? Lho. Padang iku. Kae nduk sego Padang. Ah, iya. Delalah sego kena angin. Arepe teko Banyumas. Ah. Kok Banyumas arepe ceblok wong kono kaget.
pasar budane pasar kene nyunggi rijing, sego ki ceblok. Ditampani bokong. Tangger ceblok rono deyel, ceblok rono deyel. Dadi tari jaipong. Terus tak diwatuk tak ndelah tundut lah. Kayak bokonge nggih nangkis sego padang. Sego padang deyel lah kok klelap. Langsung ning Irian Jaya, Pak. Saking bantere disenggol. Langsung wis ning Irian Jaya, sego padang ki sik panas, Pak. Langsung dicek tangan tek langsung dadi kono. Sebabnya apa kan? Mangan kepanasan, Pak. Tuh kae. Oh iya. Terus nyandi neh wi. Ora ning sego padange akhire ning dindingan saiki 10.000-an. Ayo kuwi akhire tadi terus 10 kuwi ngono. Lho apa? Bang untuk cayu. Teh kok ayem. Apa? Anu, nek gane iki basic tarik kon nari jaipong ya. Nggih, Bos. Lah sing lembang. Sing nembang Mbak Cempe. Oh Citandunan. Mbak Jidor Kahot. Oh, Siap. iki iki senengan kula. Enek ngangi sampun ora biasane. Mboten sang ya mboten apa-apa. Wah niki mon cekap kok. Bu, Ngeten. Nggih. engko gen dilawani karo Mas Joklutuk. Joklutuk iki jaipongan juga apik. Lho iki Duet nggih, duet iki, duet maut. Niki dek wingi pun duta tari. Tari. Teng Malaysia. Teng riko mboten nari malah nglakoni hukuman gantung. aku ditatari ben nari wong. Ngono. Coba Coba ya, diselani lagu tari terus lagune. Iki tembangan iki Jabidor. Oh, gon-gon takon bawa cara Banyuwangen. Wah, jos. Jos. Niki Serabi, Mas. Serabi. Lah lagi wae lulus lho. Aku lulus isi lagi gelar sarjana seni. Umur lagi piro cah kuwi? Wong rapi. Ya ta, Pak, wong rapi ta? Dereng, Pak. Dereng. Urung rambutnya keteleran ning ramu. Nggon bathuk ki dodok sisirane rada anu, Nduk. Kadongan jadi judune bawa. Berapa? Jadi judune bawa. Bawa ki lho, engko nek wis kuwi ngundang aku perantocarane Kanjing. Kanjing. Ya, ayo dikalo yo, gamelan tadi yo, coba. Ya. Pak Jidor Kahot, Bali, ya balungane, kendangane Jaipong, ya. Sing nembang Mbak Retno Cungpe, sing nari saka Sidoarjo. Yuk coba kaya apa? Yuk Pak Jidor Kahot terus.
Alhamdulillah. Gen anu, gen sesuk aja lungguh sike. Gen sesuk karo Mayang. Ayo Yang. Jangkepipun wonten pakliran jenengan nu ngeten iki lho Gus. Apa? Lakon kecakup. Hah? Lagone nggih kecakup, lucone nggih kecakup. Jadi angel nek noto antarane 3L niku angel. 3L. Lagon, lakon, lucon. Ya. Niki. Layakna begitu aku roh, so jenenge roh si Toba. opa iki joget aku kelingan bojoku dipek layakno gak durung jogetne. Lah napa Mas? Wah iki lah gerakan citanduwinan to. Begitu saya Bang, Plek ngono. bojoku pas ngene to. Heeh. Lali to kelek ro dikerok. Dadi mbah lelek 2 meter lah. Ya Allah, gondrong. Kok tak kelabang sesuk. Kok iram aku. Nembang Iki ana sing nyuwun lagu ayang-ayang iki lagu Iya, iya. apa kurang ngerti. ayang-ayang iya ya. Enak musiknya ta? Mas Doro ya. Lagu yang lagi viral nih, Lagi Pak. viral di TikTok Viral. atau Gimana? Di semua. di semua media masa ya. Nggih, teng YouTube viral. Rane tetap ngenteni gelaring lakon. Nggih. Mula tawon kuwi ana entuke lakon ana tutuke. Lah nggih. Engko iso disambung gara-gara lek Siap. guyonan lan tetembangan. Niki anu Mas Kangko. Pripun? Sarene sing ulang tahunmu sapa ta iki kula ape kowe kado niki tawene karo sing ngedram ya. Ya, modelmu. Aku model lek pesen kok. Iya sing iki. Kuwi asline ora nggih mancing. Lho apa? Nggih ngereni kancane iku lho. Kok nek kok kabar nek cedek lho ngono. Iya. Mas, Nggih. kembang cukup panggil session kali nggih. Oke, siap. Oke. Siap. Monggo. Halo, sawangan mendung mentiung agawe payung mayungi negara ngalengka sing peteng geget